hatiku do Gusti kuwatno hatiku anganku lambaran nembus mega ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana nganti si panjerina tak kirimi kidung tetep ing jantung lelungitan lung-lungan kang rerambatan amus swara ngrangkul jiwaku tak kirimi layang kitir tak sambil kenging sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rina wengi memayangmu beda hatiku sika tirata saumpama kapan baya aku bisa rako lintang rako endahe rembulan ngegat lintang rako endahe rembulan aku samar kuwatir lan muntap sabar mekar ing ora-ora kang cengar ngelak kang tanpa upama tuku tumetesing tresno kanggo nelesi lungka-lungka ketiga iya mbok suarane Ji kalau tontonan debat macam Pak Muji ditenggo Mas Omek dijak anjing Mak Muji ya dijak anjing Mas Omek dulu setia hati terate kang
jagat raya sasana padataring para satriyaning bangsa budi luhur paugerane kita sadaya romaksa kapribaden karukunaning sasami ilang jayane dindosa satya nangling es hatrate setia hati rate jaya biyen mula seliramu wis tak aturi napa lho Kang ane golek bojo iya Nang kaya ketuane marga laras iki ndi wonge kuwi pungkasane seliramu jare bendina digawe lara aduh Dik ora urung saiki dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebacut apa ibarat bubur bakalan dadi sekolah mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak nampa kabeh mau ora perlu diketoni terus piye lho Nang janjiku biyen janji sing endi aku sagung ngeteni kowe lan aku moga dadi jodone ora kena prawane sing penting kumat rondone oh ya oh yes Rayono sampean sabar ngenteni Nang ya jelas to wong ger katiteni ning nyatane Nang ya Dik cintamu tulus lan suci tobat ngerti dek ya sing tak suwun Nang jaluk sing apa gudi Lho. pangapurane antum tresno bebojoan saklawase sing kuwedi nggih bojo loro terus diwayuh sebesar malih Mas Omek kintun sama kita salam dumateng Bapak Enovat sang pengusaha muda mundu berangkat delok Gus Mas Omek iki lho reso turu Mas Omek abang biru lampune disco awakku saiki wis kurumah jadi mergo mikir bojo loro duh
sedina nggo golek kaya telung dino mulai rono telung dino balik neng omah kene sing sedina kaku sapa sing sedina kanggo golek kaya coba mrene ade Ngono apa, Nang? bojoku suwaya sayang kandhane temen kok kowe arep tak jak rundingan paling arep payung ya paling apa gak pengen yen dok ngomongan aku tak rabi wayu golek keturunan iwaki sepet Ya, Dik. nang iwak kuniran sakno hatiku wis ra kuat malah dadi pikiran apa enak-enak Enak, Dik. gendong omongan yen ngomong tadi bojo selundupan gak banyak ta Titi adek ini sapa sing akeh bojone tambah akeh rezekine ya ya aja kuwatir siji wonge kuwi jare siji sandang lan pangane Pak Pina kendut Malahan Pina roti sing durung mesti timbangku jiwa ing memori jarene wong wadon diwayo lilo wong wadon atine mulya jarene sapa Diri priya dik tuwon tresnaku tetep tak padha Temen yo. Ja urip ning donya kudu waspada mula sing eling nyembah sing kuwasa iya Pak Pina ayo melek Nggih. tenan J gede kula terus Mas Gepeng sing duwe rapah melik Ayo Mas Pente. Kedua-dua Bojonegoro Jawa Timur sebesar balik Mas Gepeng yang punya kota Melidek Rapah Kedua-dua Bojonegoro Jawa Timur ya yuk sekali lagi buat Mas Gepeng sing duwe kota Melidek Rapah Kecamatan Gedung Adem Kabupaten Bojonegoro Jawa Timur Indonesia Raya yuk Mas Gepeng melihat yuk Mas sing Melidek pun kelingan rikala urip bebarengan bunga
kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya semendal dadaku loh tuh metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha kondo piye kandha sing prasaja oh iya oh yes aja gawe gelo ati aku ora bakal gawali leptek kok aja gendenge tak turuti saiki kaya ngene kaya apa Dik lelakonku tobat sakno ayo yo gobele yo piye ngapa Sapiye? kok dadak ketemu garai melok margo laras ke lho yen pancen ditinggalake gawe gelo ati saklawase tobat. sak priya kira-kira kok nek mulih gelem to gak Gelok. ye buat sak rawito model wonten Kurejo Blulu Lamongan Jawa Timur ye sak rawito sugeng dalu kemudian Bapak Pina ora iso turu krungu suarane sindir pokoknya temenan Pin sing ganti digawe tanggal tahun 2022 Pak Pina 2017 Mas Omek Monggo Pak Wiji kali Pak Muji kali double tulisannya monggo mana Pak Muji Pak Wiji Pak Lina monggo sampun kartu paket monggo Pak Muji ya oke mari digawe nanggap pengajian Pak Muji bareng Mas Omek dinteni Mas Omek Pak Muji sepisan ketemu wong bagus kantilanku godho ati rintan siang dalu kinurapan jiwaraku ngandang rasa tumetesik kalebu
suwenggon ku ngenteni lewong ing atiku kang antuk jambi dadya ati sawiji oki nadyan wakon lakoni Sabda panditanku apa sliramu dadya sisianmu tobat gak kecol sita gede sehat mugi Gusti nglilani wah mene kok kecol ya tresnaku bakal tak gowo mati biyen mula sliramu wis tak aturi dik piye ning golek bojo sing bagus kaya pajak ketepung kuwi Mas koordinator kuwi to kasane yo kok sliramu kok jerene digawe lara temen to ra ya pancen loro rawurung saikine dadi rada seweger maring nanging ngepiye nang apa to kabeh mau wis kebacut diterusne wae ibarat bubur ora bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu terus kepiye ora janji kembiyen aku saged ngoteni kowe lan aku uga dadi judune ora kena prawane dik yo nah sing penting oleh rokone inak ora nyono nyono wis mulih sabar ngenteni nang nyono wis gak gelem ngenteni kok ning nyatane jarene cintamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno bebojoan sak lawase ngene iki Mas Omek wis turu to durung ana nagih janji SH Trate heeh Sandi Gondang sak rombongan arep mulih Sandi Banjar Gondang keponane putune Pak Warto Sae Sandi Gondang nek mulih ndi heeh matur nuwun ndi nagih janji esantrane nggih kala terpanjang Mas Omek karo melekan Mas Omek iki lo anyong ndi kok yo ngene kok gak nyang melekan Mas Omek
melekan Pak Pina kendung bareng melan iki Bapak Novan sibuk Mas Omek mendat medut tok jak jak ora tau ser bingung bingung ucul ser Pak Pina reso turu karo suarane sindir kelingan rikala urip bebarengan bunga susah para dadi alangan senadyan sedina mung mangan sepisan ati seneng anggonku urip bebrayan nanging saiki urip wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan enak turu penak wis kepenak jur lali karo aku sing kurmatan teko teman seliramu marang awakku kok tinggal lunga suwe apa dayaku nanging saiki tak take janjimu lali aku dik neng ojo lali putramu anakmu saiki wis ketok gedhi kaya Mas Omek banjur takon ja sapa to ayahe paling Bapak Novan pengusaha muda kuwi kok sing tak sumur Nuno sing gedhe pangapurane andom tresno jodohan salawase sejarah tita rate angramaka saindenge jagat raya ingsun kepribadian prasatriya ning bangsa Udi luhur mukmin
muga saindenge jagat raya sasana padadare para satriyane bangsa budi luhur paugerane kita sedaya rumaksa kaprebaden kaprebaden sanegri ilang jayane tindosa satya nangling es hatrate setia adito rate jaya matur sembah nuwun sapa nyono tambal ban ye sebesar malih klatur menjebul Mas Omek bisa kalian Pak Pina budal namundu jipati ing jarang setma kelakon mendang dalang sapa nyono mahagyati repeng putra Suralaya rayulan nandang brata asmara mliki dalang sapa nyono ya iya nalika pranggadhok kaca sapa nyono ambal ban uripe sadalan jalan golek pangan
apes wetengku krasa kroncongan emak jedor mak jedor mak jedor dor ono ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor mak jedor mak jedor dor ban pecah maneh esuk rezeki ning lumpuk owe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk pok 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 puk masih di dalam sang sama masih bersama New Margo Laras juga Riwi Jaya Maha Raya Multimedia juga Studio R Live Streaming Mas Omek ayo melayan Mas Pak Evina yang melayan karo ngicek besone Bapak Novan oke Nyati besok ora bakal lali gobok gawe dapat cerita tengah awangi nyati jagat rino aku kowe
angin ratri tansah angen teni satya derajat langing ati angen angen tumlawang suwung ing wangi sepi tansah nganti tekamudu yai wong bagus saking nyedhek ning sandingku nyawang manise esemu gawe larane rasaku tentreme atiku ayo bakat tresnamu sayangku pindho samudra pasang kang tanpa pangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar biareng tawang hati sliramu kang dadi lakonan pindho samudra pasang kang tanpa mangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar
sembah nuwun dilanjut campur jahe pengaluh Bapak Antepe ati rada dogal bojo loro. Spesial saking Bapak Enovan ditujukan pada Mas Omek yang ada di Malaysia. Sekali lagi buat Mas Omek, itulah saking Bapak Novan, kangennya hati ya, spesial temenan. Pokoknya tabrak-brok nongol nang wongnya keturun nih Mas Omek. Apa bisa aku nyedek seliramu? Bisa Masa duang ayu kang dadi pepujaanku. Tolongan rasa kangene hatiku nganggo asam manis sing tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani. Tak suwun dina lan wengi dadi yo tambah kangen ning ati iki rondo dugal pancen gawe goncang Joko duduk akeh sing kebimbang terus gentenan sing ngajak pacaran layang berhenti terus gilir gumanti rondo anyar atine gumasar Joko duduk lan sing wis keluarga ora mikir watone mung ngesir sir-sir
ning omah anak bojone nganteni abang biru lampune disko awakku lemu mikir bojo loro bojo sing enom Sopo sing nom ngetepo mi jaluk disayang sing tuwek kendang iki sing tuwa njur wegah ditinggal sirahku mumet ra bisa turu andem tresno uga andem waktu mikir butuhe mikir arisane tenan to piye jur saiki bingung atine talung dina cak sukri piye Dek mulih mrono nangone Ratno dina bali neng kene aduh kesele sing sadina tunggu sapa sing sedina kanggo wong liya Dalem dina kanggo sapa mas kanggo dirimu mulai merana mulai ning ndi ngajuk telung dina balik ning omah cangkring sing sedina kanggo sapa mas kanggo sapa sing sedina kanggo nggugahi ron dia Nggih, dumateng asam